Ngono dalang. Tuwek lek dompet isi, sini-sini. Nomo lek dompete kosong, tidak mau sama sekali. Ya, nah iki kandhanane ya, Dah. Mbok menawa lek diunggah ning dandangan lek nggone wong digawe kae lho. Ana syarate mungsuhku ra wani ngelongi. Mung semene ora dawa kok. Catetana wong mburi iki. Bismillahirrahmanirrahim, Mbok Sri Sedana. Sununggake marang dandangan. Dandangku jumeneng Allah, kukusaku penekup sukma, centongku sukma jati, kekepku penetek iman. Babar tumangkrak anak bano digarap srinane suwengine anak putuku kabeh. Beras disokne neng kukusan lek biyen. Lek wong adang, wong digawe iki tukang adang biyen duwe lho syarat. Musuhku rawane ngelongi ngono lho dalang. Ya, ya, tutukno nggonmu mrakala dalang. Aku tak ngemongi rakyat Ngandru lan ya kuwi sekitare Dambagong lan Kabupaten Trenggalek, rakyate tentrema, aja mati ana panggoda, ilango suker sakit godha coba rencanane karo seger kewarane teguh rayu slamet saengga akhire jaman. Allahumma amin. Wong-wong sekitare Bagong kene sing wis umur ya kuwi monggo-monggo pinanjang umur, gedhe slamete. Saoran-oran lek gedhe slamete apa sejane bisa kelakon ngono dalang. Lek nang rondo ndang golek bojo. Ya ya. Ya, aku tak manjing gedhong kencana ngemongi anak Adam lingkungan Ngandru sekitare Dambagong ben tentrem. Tutukno nggonmu mrah dalang. Ya. Iki bangsa apa? Kula Nyai Among mburi iki. Kula kaki Among tukang momong bocah Pak Dalang. Wis gerang kok kinthil lho. Ngeten lho Pak Dalang, nom-noman kula niku rukun, tuweke niku nggih rukuna ngono lho Pak Dalang. Kula niki ajeng meling anak putune sampean lan sekitare rakyat ing Dambagong Ngandru bocah niku lek teko setaune niku lho karo tengahe teko pitune kula njaluk opah. Opahe apa? Mayar. Cabuk katul cambah pelas deplok depleng panggang tintil. Cabuk katul pupuk-pupuk bathuke bayi niku lho dalang. Ya tak kandhane. Ya niku kula ngomongi tenan. Lah iki ngarep iki. Bocah niku ngeten Pak Dalang, lek dereng pagut amonge ken ngejak, ngoten lho. Nggih, di anu dipek-pek pupune ngoten. Nggih. Nini among, kaki among, amonge dul Kang Ida, ayo marang nggone Gus Idam lek saben Selasa karo Jemuah. Bro, kok eram lho. Mulane amonge dijak ngoten lho Pak Dalang. Nggih kok. Kok adoh men sabane. Wong wilayah Galek niki kathah ingkang sami dhateng nggene Gus Idam Blitar. Nggih, nggih. Nggih, nene among kaki among amonge tulanita, ayo mangan bae. Lek kula ngomongi tenan lho Pak Dalang. Iya, lek kadir kaya ngono ta. Kula niki tukang momong, gawe kula momong. Kula ndak balik momong malih. Iki apa iki? Kula Sunan Geseng. Kula tukang jaga pawonan. Nggih, napa? Tukang jaga pawonan. Nggih. Kula ajeng meling apa? Wilayah ngriki wilayah Bagong sekitare Ngantru upama lek tasik gadah pawonan. Lek cethik geni awune dicekeri ngoten lho nggih. Iya tak kandhanane. Kecuali nek kompor mun diceker mobil. Nggih. Kuwi apa? Nggih kula tukang jaga pawonan ngoten lho. Wong gampi ngomong gendeng, lek dicekeri ngoten kula ngalih ngoten lho Pak Dalang. Sanu mboten eco-eco cethekene awune ora diceker, ngarep dinili dandang mburi kuali, bendul kuali pecah, dandang guling ngoten lho Pak Dalang. Lek biyen mecahne kuali enten pawonan, nggih bahaya lek siyen. Ngoten lho Pak Dalang. Ya, kula tak balik teng jero pawonan, ora sak kok kendang rita tak mlaku dhewe ae. Lha. Ayo. Ben leren kendange kencus. Kakang Panjak Kyai Gajah Gajah. Wonten dawuh pangandika apa? Panjenengan tumurun saking panggung nyotreni toya sanga. Mengke dipun siramaken sekitaripun Dang Bagong mriki. Mbok bilih wonten ulu raja ulu getih sinelung balung tinumpuk ancak sujen glondong pengareng-areng ilango suker sakit godha coba rencanane karo seger kuwarsane tegora slamet. Sallallahu alaihi wasallam. Banyu sanga uriping banyu ilining elen parane sing garbene padha kanggo nyiram wong lara bisa kayu mati bisa. Sallallahu alaihi wasallam. Abang rupane banyu ilining idul parane sing garbene Bathara Brahma. Sallallahu alaihi wasallam banyu kuning rupane ilining parane sing garbene padha kanggo nyiram wong lara bisa kajuan. Adusa banyu ku sanga. Nuwun sewu para panitian Dembakong lan Bapak Kepala Desa sak prangkate lan para pejabat-pejabat kare menika badhe kula turuni tirta prawita suci mahning suci bebarengan mekare kembang jaya mulya.